Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki jamaah enten sing tanglet, maka niki maksude nggih intine kitab jamaah. Ngoten nggih. Kitab jamaah niku nggih panjenengan tangletaken pengalamane panjenengan piyambak. Aja ngelok ning HP mari ngono ditangletaken. Boten saged manfaat ngoten menika. Dados ingkang saged manfaat meniku nggih ngalami piyambak mboten semerap artine ditangletaken. Mangke dados manfaat. Nggih kados ngeten iki. Wontenipun keadaan salat. Napa? Salat iku mantun salat nggih hitungane keadaane nggih tasih ibadah ngoten menawi ketileman menawi nggih. Ya napa menika niku wontene hamparan sawah, napa niku? Sawah. Hamparan sabin nggih kathah padihe ngoten nggih. Lah niku enten padihe, enten tiang-tiang ingkang kadose rame gegeran meniku. Lah niki nggih, niki artine ngeten. Sesungguhnya panjenengan niki diparingi pengalaman datang Allah. Moko kita terdoktrin. Niki gawenane gen jahiliyah sing ngrubah kehendake Allah. Agama Islam nggih dirubah-rubah menika. Moko panjenengan kalian kula boten ngerti. Niki doktrin sing masuk akal. Ngoten nggih, kula doktrin niki panjenengan sehingga panjenengan boten nyampeaken ilmune Allah sak benere. Padi niku lek tuwa nggih berbuah padi moko digluk. Maka niku dados doktrinan ingkang saged diterami akal. Dadiah pari lek wis tuwek digluk. Ha niku moko kula kalih panjenengan intih niki bahasa ingkang saged diterami oleh akal walaupun sebenarnya merusak agama Islam ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, nah niku napa intine kok kula sanjangaken ngoten? Aja kakek ngomong. Lah niki diterusaken. Orang berilmu itu ndak banyak bicara. Lah niku, moko diterusaken malih. Tong kosong nyari bunyinya. Nggih, lek kakean ngomong iku kosong gak duwe ilmu. Lah niki atos-atos panjenengan. Tiga bahasa ini sesungguhnya meyakinkan kita untuk tidak menyampaikan ayat-ayat Allah. Dan tuwuh menika sanjang. Niki kalame Allah ingkang dirubah-rubah oleh perilaku gen-gen jahiliyah. Walaupun ten Indonesia niki bisnis pondok. Nggih, gamisan ngalor ngidul, ceramah ngalor ngidul. Niku enten kepentingan pribadi kajeng ngrusak sejarah Indonesia termasuk nggih ngerubah-ngerubah ayatipun Allah. Lan tuwa iku nekan sanjang panjenengan. Panjenengan mboten saged napa-napa tapi panjenengan nggadahi ilmu setunggal. Sampaikanlah walaupun satu ayat. Niku janji pun datuh. Dan niki Islam yang di Indonesia ini hancur karena niku wau doktrin-doktrin yang bisa diterima oleh akal. Kenyataannya pun Allah mboten. Selagi sampean iso ilmu mek siji lho dikon nyampekno sampaikanlah walaupun satu ayat. Niku nggih, niki kelintuhipun panjenengan kalian kula niki ngaos-ngaos sampai merono mrene. Akhire mboten angsal napa-napa, mung angsal rame-rame jamaah sampai enten waliyullah wadatul wujud semasa hidupnya iku jamaah rame kaya ngono. Jamaah piring seng klontang-klontang gak ana manfaate. Urusane donya tok. Ngene iku wae. Monggo lek urusan donya panjenengan kalih kula nggih pun sampai urusan duniawi. Monggo duniawi menika hijabi pertemuanipun panjenengan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertemuanipun para wali-wali Allah wadatul wujud menika. Dados panjenengan boten saged ngalami sedanten menika
Monggo panjenengan angsal ilmu ten mriki nggih sampean-sampeaken ten dereke sampean, sampean-sampeaken ten tangga-tangga sampean. Mboten usah sing kados wingi-wingi menika sing rame-rame sing wah menika. Cukup panjenengan napa sing sampean ngerteni, sing sampean isani, sampean lakoni. Mangke kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangke kepanggih Rohul Kudus nggih menika malaikat Jibril. Kula sing boten saged napa-napa niki termasuk kula hitunganipun tiang umum nggih kula bodoh boten ngerti napa-napa. Tapi kebodohan kula serahaken dhateng Allah sampai kula saged nyampeaken napa ingkang sampean tangletaken niku pengalamanipun ibadah panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.